Puji bengala pangeran kang moho wiseso. Puji ramya inarum lan sawernining bangsa. Pangilungnya rakyat bina ing mana Gunung Gusti Mirdadita. Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pahing 20 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer komitmen. Para adi yuswa, metre senadyan namung alit ukuranipun nanging ageng dayanipun. Lumantar metre dokumen kaanggep sah secara hukum. Malah kepara metre ugi ngiket prajanjen matema sedaya nindakaken jumbuh kalian isining prajanjen. Nabi Musa mawartosaken kersanipun Gusti Allah amrih bangsa Israel nindakaken pranatanipun Gusti amrih luar saking paukuman. Milanipun Nabi Musa mawartosaken pangandikanipun Gusti kaping kalih. Nabi Musa maosaken prajanjen punika ing sakngajengipun bangsa Israel lan kaping kalih bangsa Israel ngendika bilih sedaya pangandikanipun Gusti badhe dipun lampahi lan dipun pirengaken. Bab punika ngetingalaken kasedyanipun manah lan wangsulanipun bangsa Israel badhe nindakaken kersanipun Gusti. Salajengipun Nabi Musa nyuwuraken rahipun pedhet jaler dhateng bangsa Israel minangka simbol pangiketing prajanjen antasipun bangsa Israel kalian Gusti Allah ingkang badhe tansah setya jumbuh prajanjen. Bab punika sinerat ing pangentasan 24 ayat 8. Nabi Musa tumuli mundhut getih mau sarta dikepiurake marang bangsa iku kalawan ngendika, "Lah iki getihing prajanjen kang dianakake dening Sang Hyang karo kuwi kabeh adhedhasar saking pangandika mau." Para adi yuswa, rahipun pedhet jaler minangka metre ingkang dadosaken sahipun tumindak prastawa Paskah minangka komitmen Gusti ingkang nresnani kita manungsa dosa amrih kita nampeni katresnan lan pangapunten. Milanipun komitmen punika ingkang badhe kita wujudaken dhateng Gusti ing gesang kita. Komitmen kita kedah kita tindakaken kanthi konsisten lan tansah katindakaken. Dadi namung obor-obor blarak. Monggo sami komitmen gesang sinarengan kalian Gusti kanthi setya nindakaken lan nuhoni pangandikanipun Gusti ing sauruting gesang kita. Sedaya punika kita lampahi awit Gusti ngrumini nresnani kita manungsa ingkang dosa. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepimut amrih kawula tansah nuhoni prasetyan paduka ing saktata gesang kawula. Kawula pasrahaken gesang kawula wonten ing asta paduka. Monggo paduka ingkang ngagem ing sauruting lampah kawula. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah berkahi. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo Kikaji Pugeran ingkang wedasa mangke nembe nandang gerah. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matema operasi ingkang katindakaken menika dadosaken Ibu Wardoyo punika ingkang nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Wasio warga Blok C GKJ Wedi ingkang wedasa mangke nembe nandang sakit lan opnam.
wonten ing griya sakit Sujarwadi Klaten kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kegiatan lan wetahing kesarasan. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan ingkang sakmangke badhe nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah Bapak Wiharto menika enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele paduka kemawon ingkang maringi kegiatan lan wetahing bagas kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono ingkang sampun rampung anggenipun operasi. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah ngreksa paring pitulung lan ugi maringi kesarasan ingkang wetah. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Kawula ugi masrahaken lare kawula Astama Kusala badhe nindakaken operasi jantung ingkang kaping 3. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung matemah lare Astama Kusala putranipun Ibu Hilari Kristarani ing Jakarta ingkang nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari,
Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, kawula pasrahaken derek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti, ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang. Kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sederek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem, lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.